سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أما بعد، حضرات المكرمين، para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu dahat kinurmatan, para sesepuh bini sepuh sanak lan kadang ingkang sinuba ing pakurmatan, para bilenggah kakung sumawana putri sumrambaing para duta saraya pangombyong temanten kakung saking tlatah Padurinan ingkang tansah suka basuki. Agunging raos syukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring lumebering hidayah, taufik, inayah saha kenikmatan dumateng kita lan panjenengan sami. Sumangga kita lahiraken kanthi waosan alhamdulillahi rabbil alamin. Mugi-mugi punapa ingkang sampun dipun paringaken dening Allah Subhanahu wa taala kita sami saged istiqomah anggenipun nglampahi ibadah. Amin Allahumma amin. Selawat ugi salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kita nyadong syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamah kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang binundi boten ateges jumantaka kawula jumeneng wonten ing ngarsa panjenengan sami, anamung paniji minangka pambiwara lambahing adicara pasamuhan walimatul aus Raden Bagus Rahmatul Amilin bin Bapak Aufin Soho Ibu Raufah kalian Raden Ajeng Roro Ayu Muzayanatun binti Bapak Mukhtar dalah Ibu Anisah. Nuningih para bilenggah runtutipun adicara ingkang sampun rinajek rinampat ugi rinumpaka wonten ing enjang menika wontene acara ingkang badhe kalampah ingkang sepisan pambuka acara. Dipun lajengaken adicara ingkang angka kalih nggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Dipun lajengaken adicara ingkang angka 3 atur pambagya pinangka atur pasrah panampi. Dipun lajengaken acara ingkang salajengipun inggih menika katutup kanthi doa saha istirahat utawi foto-foto keluarga. Keparenga panata adicara dherekaken lekasing pawiwahan punika kanthi pambuka suratul Fatihah. Mugi-mugi kanthi ummul kitab suratul Fatihah akdun nikah ingkang sampun kalampah kala wau antawis jam 8 enjang
wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Gebok dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan acara enjang menika mugi-mugi boten wonten alangan rubeda ring sambe kala ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Para rawuh sami ingkang minulya, minggah adicara ingkang angka kalih nulinggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kaslirani dening panjenenganipun Bapak Muhammad Mikdad. Dumateng panjenenganipun kaula sumanggaken.